Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wonten tiyang umum menika tanglet dateng kula nggih ten mriki niki. Mas, griya kula menika enten swara sing kados mbalang. Tapi kula padosi niku mboten wonten. Kula akhire nggih sakit kados ngeten niki. Lah niku nggih. Lah niku namung niki enten ingkang kula rahasiaken boten kula sebut. Lah niku. Niki ilmu mawon. Lek enten kados ten tiyang sekitar kita niki, kita mboten semerap. Terutama dukun-dukun santet menika tiyang ingkang saged nyantet. Lah niku krana nggadahi ilmu santet menika lek boten digunakaken nggih kenging keluarga iki ambek. Tapi kula paringi ilmu panjenengan mangke niki nggih. Lek wonten kados swara nggih, kados glodak, kados ledakan menika, kados enten sing balang-balang ten griyane panjenengan. Niku nggih pun dipadosi. Kados duar ngoten. Lek jenengan padosi mboten enten bendae. Mboten enten napa-napane. Niku ulah tiang-tiang ingkang nggih menika sesat nggadahi ilmu ngoten-ngoten niki. Niku umum panjenengan pun semerap. Insyaallah panjenengan tau ngalami. Aja digoleki, mboten enten barangi. Lah niku lek panjenengan goleki, panjenengan padosi. Niku niki ngomong sing hal gaib nggih. Maka panjenengan akan terobsesi, panjenengan akan kenging, panjenengan akan merasa sakit. Lah niku nggih. Maka inti basa niki tolak balai, aja digoleki. Aja. Percuma sampean goleki nggih sampean mboten semerap. Krana niku lakune jin ingkang nggih kafir menika. Sing dados khodam tukang santet niku. Aja digoleki. Mboten enten barangi. Nah menika nggih. Maka panjenengan mboten akan merasa sakit karena sampean mboten terpengaruh. Mboten memikirkan. Tapi wonten ingkang kula sanjakaken ilmu niki. Sampean tinggal sholat, sampean ibadah datang Allah. Nggih, bacaane mudah. Ya menika telkin. Nggih, mboten sami-sami dados tukang santet. Mboten. Sampean pasrahaken datang Allah, sampean ndonga datang Allah langsung. Sampean sholawat, sampean damel. Nggih. Napa malih sampai sholawat niki bisa dikatakan sholawat la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sampai sholat niku sampai tadi datang Allah, insya Allah mangke panjenengan diparingi swara ingkang nggih sing boten tertangkap oleh akal. Senajan pelakunya jauh dari sampean akan terdengar suara yang menjerit, meronta kesakitan. Niku sampean pasrahkan datang Allah di akhir zaman iki mulai malih. Nggih, kados-kados ngoten menika. Niki ilmu hake Allah atos panjenengan nggih. Lek enten glodakan menika, nggih lek enten kewan napa menika lak kula mboten nyampe akan niki bab kegaiban menika ingkang panjenengan kalian kula mboten ngerti. Sampai sholat, sampai ngerti datang Allah, sampai damel ayat niku wau. Lek dikatakan sholawat nggih sholawat. Mboten napa-napa. Kalian sampai tambahi istighfar. Niku sampai pasrahaken datang Allah. Mengko Allah ingkang ngatur sedanten menika. Kesane enten sing berok, enten sing merontak, enten sing kesakitan karena perbuatannya sendiri. Niku moko istiqomalah untuk menghadap Allah yang sesungguhnya. Jangan asal menghadap. Imankan diri ini kepada Datullah Ar-Rahman Rahim. Niki ilmune mboten lami-lami, mboten soro-soro. Krana kula nyampe akan niki krana hake Allah tidak berbau duniawi sing yo napa-napa sing perlu saran niki
sing perlu napa niki mboten, cukup panjenengan beribadahlah kepada Allah, beristiqomalah untuk membaca ayat-ayat Allah, maka panjenengan akan terlindungi dari nggih niku wau. Nggih pun ngertos panjenengan lampahi salat sak banderane. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.